kanthi minggahing pininganten kekalih swasana dadi meriah ngagem busana kang sarwa putih kaya widodara uga widodari sineksenan para kampung Kunir Kidul terutama Bapak Jumantik sing duwe leladan Karang Sukup ngono ta Nduk? Heeh. Yung iki sajake kemantene wah mesa-mesem gumuyu bombong rasane atine dadi pininganten ketemu karo pujaan atine. Beda karo jamanku biyen rangene. Lah kepiye yum? Ya sak penake. Malahan sipan lha yo arep dening kuwade ya ora to. Sugeng dalu kagem Mas Bagus sing duwe padang bulan. Iki dasar piyantune gagah tur ganteng. Iki anggere hadran iki sing duwe padang bulan. Ngono to, Mbok. Amung padang bulan tok iku isone ya ora. Ya oke, okay. Ning spesial. Karo kanca-kancane nek Mas Bagus mati dikongkon muni padang bulan. Iki campur sari mekar sari lalagan iki kawula tujuaken kagem bapa lan ibu ingkang hamengku gati bapa Paedi Sarimbit ibu Mu'ah Niyah monggo katuran foto minggah dateng kuadi dasar kuadi ni apik tatariase ya apik iki kuadi saking leladan Kunir Kidul sing dipandegani dening ibu Sulastung. Paripurnaning Mbak Wati Putu iki mantu niki Roko Mas Yunianto dalah ibu niki sing ditenggo-tenggo dek mulai sore mau Pak Dini sopo toyung yo Roko Mas
Paiman dalah Ibu Sunaryati. Awak durung munggah. Heeh. Lah iki keponakane ngenteni. Dek mulai sore mau ora gelem foto. Lah piye? Lah iya, Yung. Kangge ngregengke swasana. Wah, ya kuduning dulur-dulur padha munggah foto iki, terutama Ibu Dewi. Niku bebek nih. Katuran mantu niki foto sesarengan kalih piningan kekalih. Ingkang sak mangke dados raja wonten ing Palenggahan ing dalu punika. Monggo Raka Mas Paiman kali Ibu Sunaryati Sarimbit mantu niki dipun susul dening Ibu Dewi. Monggo katuran. Wah, iki ana cah cilik sapa iki? Arep foto. Monggo katuran. Ora ketang sak cepretan ya wis dileksanakake ae. Heeh. Ora ketang sak cepretan ya wis dileksanakno. Ngono kanggo menghormat kajati kang rinengku gati Raka Mas Paedi. Sugeng tindak kagem Ibu Samsul. Mugi-mugi selamat mboten enten alangan setunggal punapa lir ing sambi kala. Ngono nduk. Heeh. Wis dasar suasanane rame. Senat janto gusti jawoto gusti kang akaryo jagat nemurunake anugraing tumuruning tegesi tetese banyu kang wening songko antariksa uran dadekake regenging swasana. Monggo cak to foto cak to. Niki Pak Dini Tias saking Sumber Dawi. Niki kanggo dulur-dulure, kanggo kanca-kancane Mas Paedi ing arep nyumbangake lelagon katuran ben tambah semarak acara ing dalu punika didukung kalian sound system logis saking Jatigono ingkang dipun pandekani Bapak Kanen ugi fotografer profesional. Nggih menika dipun pandhegani dening Bapak Agus saking tlatah Jatigono. Iki ya uga disoting Yung. Sapa sing nyuting? Iki sing nyuting ya adiku dhewe. Iki Suhartono syuting saking Gunir lumengser saking Palenggahan piningan kekalih tumuju dateng kamar saperlu bongkar busono ganti tegese
Iji ayah mene bungkar yora intuk. Dasar roko mas paedi ing dalu puniko tambah dulur sebab nduwe besan. Tambah mantu sebab arep digawe ke putu. Kene tambah dulur sebab duwe besan, tambah mantu sebab arep digawe ke putu. Wis ngene nduk. Iya yum. Urip bebrayan iki wis sepisan ae to nduk. Iya yung, aja nyuntuk coro-coro kuwi.